Winarita Raden Sencaki mulat mengsah ingkang lumajar manjing garumbul persasat den ulataken prandene kecalan wawasan awit saka petenging wana pranyata Raden Setyaki tansah milang-miling nggih ngulati kotapa presa ana titah mercapada kangge nylumaksana brangkang-brangkang datan sinangling yen to iku rekira patih Harya Sengkuni sigra den perpeki kepareng lucitaning ya Paman Sengkuni kenging menapa Paman lir kumaraning madu bronto kula mboten badhe pangling panjenenganipun Paman Sengkuni inggih anggir Sencaki kenging menapa Paman tatunipun ngantos bebasan arang keranjang anggenipun tindak berangkang-berangkang ngaturaken kawuningan nggih pun bapa nyuwun pitulungan pilih kepatian ploso jenar wedal menika persasat dados Karangabang dipun damel bosah baseh ingkang damel sinten ingkang damel namung saking pakartinipun Kakang Durna rikala kula sowan nampi dukanipun Anggir Prabu Jaka Pitana inggih namung saking pemanggipun Kakang Durna ingkang isinipun kula sepados misaken bebrayanipun Udawa kalian Antiwati saknyatanipun lari kekalih kula dawuhi supados pisah boten purun sami dipun antepi trimah pejasar lajeng kepatian dipun gruduk Kurawa ngantos Kang Abdi Pati Udawa keingkang temandang Kurawa mundur sawungipun Kakang Durna ingkang majeng ingkang naminipun Prabu Dasa Kumara Bondo Yudha kan Kang Abdi Pati Udawa awit kekirangan kegiatan satemah Kang Abdi Pati Udawa kecepeng kalebetaken wonten pakunjaran. Wonten kedadosan mekaten Anggir Nata Mandura boten ngrumaosi dumateng kesaenanipun swargi Demangananta Gupa. Boten anglabeti dhateng Kang Abdi kepatian malah Anggir Nata Mandura badhe merjaya kaliyan kula. Kula Twinantiwati dipun bujung kapengkok mergi perkewet satemah kula ngantos glundung jurang Kang Abdi Antiwati nyemanggaken kecepeng nyemanggaken boten nggih anggen kula nampi bebendu nelongso mekaten jalaran kula dipun bujung pusaka nenggala kaliyan Anggir Nata Mandura nggih minges-minges kordanira yen kacandra lir landheping Trisula makuting jangga mungsuh kaprelaya tumindhaipun Koko Prabu panjen lumuh diajeni ora ngerti mula bukane muktine Koko Prabu merga saka pamomonge Kaki Antagupa bisa jumeneng ratu merga saka pangrika daya wipi wulange Kaki Antagupa tekan temah Kakang Udawa nemu bebaya ora dibelani malah nggugu karepe dhewe saniki sampean kula takoni wani ngraman teng Ngastina napa mboten
Pripun nggih? Wani ngraman teng Astina napa mboten? Mboten wonten. Mboten iso perang. Ampun malih kalian prajurit wong kula menika kalih kanca setrimon kawon. Ampun kuwatir, Paman Sengkuni mesti menangi. Kula caosi ngampil pusaka Ndwarawati kampus Melungit. Yen dipun agem menika mangke Paman Sengkuni saged ngambanji Mantara. Nggih. Lan menika pusaka Sekar Wijaya Kusuma kula aturi ngagem cundhuk. Durna manggoleki diajar genti. Nggih, wah mantep. Kampuhe pundi nggih niki? Niki bentuke sarung napa? Sanes namung kados sinjang dipun ubetaken ngaten sampun cekap. Oh nggih, Pak. Jan randa temonje. Sekaripun nggih. Monggo menika. Ratu nampi. Jan wah. Wis. Niki mangke kula ora bakal bisa tekaning pati mboten. Lajeng angger sencaki kula ndarat medal padaratan beto godhos kuning kula ajari Koko Prabu Baladewa. Sengkuni pinangka tedhak jroning prang Baratayuda. Mula trisanga sena kang manjing Kurusetra. Inandak sinempal-sempal kula ngrumiyi nggih dipun awat-awati Paman Sengkuni iki ajeng kula ajar Pendhita Durna. Ayo wong Astina ora gelem ngulungake Durna rawi-rawi rantas malang-malang putung genti tak dadekke bosah baseh. Kula dadekne nggih. Man dadekke bosah baseh. Wong Astina aja takon dosa ngulungake Durna obrak-abrik negaramu.